Nggih. Oh, ngeten nggih. OTW. OTW. Lah kae nggih. Nggih, pun apa lah. Kula sembarang dengar kula tampani kok, Mbak. Ngapunten, Mak. Lelagene pun cekap semanten nggih. Dilanjutake dalu. Badhe isak tesih wonten campur sari dangdut, Mak. Hah? Ana dangdutane apa ora sih? Ora ana. Ora ana. Aku mbah kok. Aku malah sembarang aku. Gemes aku Pak Dadah. Aku napa suwun nggih. Aku napa Mes. Iku nyapa? Aku gemes apa ini? Iku nyapa? Aku niki langgar kon jupuk ae kok. Suwun ya, Pak. Sing alasan. Kowe gak mundut siji lho dikon mundut siji. Matur nuwun nggih penajake mangke dalu. Oh, dipakai sukses selalu. Iki matur suwun nggih ngerampok. Kok ngerampok iki diparingi. Diparingi. Awakmu gak mundut. Matur suwun. Suwun nggih. Heeh, jatahmu nak gak mbok jupuk tak jupuk. Endi ta iki? Endi jatahe? Iki engko didol 2000-an tak ya untung awak iki. Ngapun. Monggo Pak Ir. Nggih, matur nuwun. Nggih. Amit lho lah Pak Ir atik repot-repot. Atik repot-repot ngeten niki lho. Kabotan iki Mas. Kula niku jane pekewo. Gandeng pun diparingi nggih kula tampan. Langsung. Oh, orang nggawa sanggen nggo balikan. Sing siji durung tak jipuk engko tak jupuke. Kurang jare. Kosek lah kowe lagi teko kok jalo iki mau. Kowe entuk nggawa iku, aku tulungi sik.
sembrono kepenak temen tembungmu. Kudune sing dadi tuwa-tuwanggane para putra iki ra. Nggih, leres. Sing tanggung jawab iki ra kowe. Ya kok bisa ilang ngono piye to? Nggih, Ical. Lho. Apa kowe ngurusi iki mau nganti iki mau Malah kaporok Floridinane kula sing setunggal diberadat. yo melu dibrat. Iki nang si Floridinane kok mau. Iki mau jadi kembar tak kono ta meneng yo. Perkara iki wati. Aja ngan kawyak sapa wae. Ngerti? Rahasia. Rahasia. Assalamualaikum. Sungkem gua katur. Tak tampa tiga padha-padha ya. Pangapunten kula badhe mikah ing dalam taman Saripan Kisukara. Kula kapiring panjriting para patayat wonten klopok ing endap. Ora napa-apa kok Yai. Saestu Kang Mas. Ora napa-apa. sepisan kula kepengertos. Waratus lancung dalah kaos pangeri. Wonten pundi sakmangki. Lagi wae garang-gar sari kamu ora kepenak badan sarirane. Penjen iki mbok ketika penjene ngulan kok mendel kemawon. Lah bener ngono kok. Panase ra karuan dadi. Saestu Yo Yai. boten wonten kedadian punapa-napa. Ora kaya kaya. Ya kok malah kaya kamu dadine. Kula kesetrum. Eka, Hati-hati ya, Kak. stop. Esti, maju. Kowe panci Jepara iki pamomong. Ana kedadian apa ing panci Jepara? Ora apa-apa. Yen kowe goro aja takon dosa. Mboten goro, kalau wong ngalem ketakir. Menang. Mari kon ngomong. Kon menang. Anggo ratu, Kiai Namsa. wonten pirsa. Wonten pundi? Waratu Sunanjung dalah kawas pangiri. Ing ngarep aku rak wis pondok lawan Ramo. Ati wae enggar-enggar sari romo ora kepenak badan sarirane. Ngaten Kamas Hadirin. Oh, Saestu bener. inggal-inggal sarino. Lo boten. Nenggal-enggal sarira mergo panase ra karuan. Awak Inggal-inggal sarino lo boten. enggal-enggal sarira Salah boten. ilang. Anis. Kula tahu mati iki tenan. Ayo maju. Maju. Maju ya maju nang ora ngono carane. Lha pripun? Sing biasa wae. Maju kula nggih ngeten. Ngono kuwi jauh ora maju. Kenapa? Tawa-tawa kowe. Sing maju malah kono ya, kandhane. Dikit. Dekat. Ayo dikit ya. Oh ya ya. Wes. Wes kah, wes. Menang. Nggih. Sakniki kula nyuwun pirsa. Wonten tamu saking Demak napa mboten? Ora ana kok Yai. Bisa meneh. Wonten tamu saking Demak napa mboten? Ora. Saestu. Kamas Hadirin. Sampai menika sonan. Sok nah bitmanah. Witing pambudi. Woing kawer.
Sunan niku nek goro pripun? Dosa, Sunan nek goro ora Menawi tiyang mati mlebu neraka to bisa. sakniki kula nuwun pirsa. Takon apa to? Wonten tamu saking Demak menapa boten? Oh, ora ono. Wonten tamu saking Demak menapa boten? Ora ono, ora ono. Ora boten. Bebet. Karepet. Ya siap. Cotakon dosa. Panjenengan boten nyai perangsang. Panjenengan iki wong lanang kok lemak-lemek kadene nyidak telek ora pandhen. Wong ayu pemerangsang tandange kaya ngono kok bathing ketatet. Sopo sing rawet? Mula kuwi panjenengan rak pangertes watak wantune nyai perangsang kados napa? Kok panjenengan bloko nek wonten tamunipun nyai karepet nek nganti bentak siram napa panjenengan permisah? Ben, tinimbang aku dijotos saluk nyoko kan. Oh, ngaten. Nek Yo ngaten bergelut jan. nek ngaten monggo panjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca. Kula ingkang badhe budal misah nyai perangsang kalian Kang Mas Nyai Karepet. Sampun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampun. Assalamualaikum. Melu, Sampun. melu tanjaku. Pripun? Melu. Ya. Mas Menangs Saka ngendi Karepet? nembe kemawon saking Panti Jepara. Saka Panti Jepara. Kawruhana Karepet. Dina iki Waras Mancung dalah kawas pangiri. Anes saka Panti Jepara. Mas Menangs, Karepet mongko nalika semanten kula kuwi kawilujengipun Waratus Menanju. Bebasan kalis ing Sambikala mapan wonten ing Panti Jepara. ora satambuh Karepet. Aku wis ngerti sing dadi maling. Sing dadi maling. Ora ana tan kejaba kowe dhewe Karepet. Ora selak batinmu. Kowe dakah-dakah keping sultan ing Demak Bintoro. Nanging kowe ora mawas sapa to Karepet? Wong sak putra mantu Sultan Trenggala ing Demak Bintoro. Bocah saka desa. Anak iki keboknono. Wong pandhegal kok kepengin dadi sultan. Hah. Lamun kepengin dadi sultan tutu kowe Karepet. Nanging riyop nangsang tos sultan ing Demak Bintoro. Mula jaluk baline Waras Mancung. Balike tanganku. Mas Menangs, margi kados pundi kula mangsulaken Waratus Menanju. Yen to kula mboten ngrumangsani Nidra, dateng Waratus Menanju. Nembe aku percaya maling padha ngaku. Yen maling ngaku pagore kebak wong sing kunjara. Mula aku jaluk balike Kang Mas Pangirda Waras Mancung. Kula mboten ngertos. Balik ya ora? Wonten pundi papan dunungipun Waratus? Balik ya ora? Mboten. Balik ora? Balik ora? Mas Menangs, Nesu ning omahe.
menungso kok tunggak dikeki nyawa. Isine plongah-plongoh. Plongah iki aku pernah tuwa, aku kagak. Kene. Masuk. Kok dhisik. Cukup. Ojo dulu. Ojo gadul yang. Oh. Iyo. Ora nyodo babar pisan. Yai Penangsang saiki wis ngah-ngoh. Sing ngangon iku Titi Penangsang. Apa? Iki lho, Kamas Hadirin. 11-12 lawan kowe. Jangan perkara apa Yai? Padha bendak sira. Kula gumun karo sampeyan. Gumune manggon ngendi? Sak lagi pisah pilih-pilih. Karepmu? Ana cedak milih sing adoh. Karebet dirangkul. Dilus pipine. Penangsang dijarke. Oh. Jadi cetane sliramu meri to? Boten. Tak rangkul, tining tak gandeng. Boten. Penangsang dadi karebet. Penangsang dumuk wadon dudu bojone. Najis Mukolando. Karebet tumindak maling. Nyolong ora semantuk dalah Kas Pangiri. Perkara iki ora bisa dirampungi ning papan kene. Perkara iki bakal tak unggah ing ngersane Paman Trenggono. Pengadilan. Ya, Tak rangkut karebet. Mas. Apa? Kula kersane kalian penyai karebet. Panjenengan kalian Yai Penangsang. Iya. Sampun assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Yai. Waalaikumsalam. Apa wae? Yo kuwi. Oke. Sampai ini tempe. Tempe yo ngerti. Tempe sampean iki. Wah, menungso tempe bungkus. Ayo suani temak.